Sing ora mundhake ning amploke ndok goro sinden. Bagus. Pripun, Pak? Ya apik bae ngilingi sing padha karo nanging bab kekayuanmu gunmu kepengin bangun desa kuwi mesine jer basuki mawa griya. Ha iya, Gong. Duwe kekayuan iki mbok yo sing sak mesine bae. Kowe iki duwe pengangkat ning ora ngukur karo kekuatanmu. Ibarate kowe iki cecak muntah cacak uta ngitung lintang cepak wulunge tangek kelakone. Lur ragate saka ngendi? Lah kok do takone iki do apa, ha? Oh, ayo jedul mongak jagat awake dhewe kok, Trek. Ayo ta kula. Bapak tak dulur rawuh iki ya tak suwun panjenengane klebu Kang Mas Gareng, Kang Petro, duwe apa ya dicek ngono. Oh, aku terus kaya ngono. Ning ngoten, Pak. Piye boleh. Bapak pengen bangun desa. Kok nganti madhep marep mantep ancas kula niku mesine nggih mawi dasar. Nganggo dasar. Piye pati ceritane? Oh, piye. Ceritane wingi kula niku rak bar nampi wangsit utawi nampi gaib utawi sasmita. Dene sasmita ingkang kula tampi saged kasembadan kaya kula ning wonten syarat lan sranane. Ana syarat lan sranane banjur apa sing dadi panane Ger? Sranane niku kula kedah gadahi wujude pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Lah mongko pelem kalih jambu niku mapane ten kayangan lan sing kagungan kejawi namung Bukulun Bathara Guru utawi Sanggan Jagat Girinata. Ya, Raden Bapak Sumarti tunggale utawa dulure Bathara Guru, Bapak tak suwun supaya nembungke Bukulun Bathara Guru kersane maringke pelem pertapa jiwa kalih jambu dipa nirmala. Ngaten nggih, Pak? Ya boleh. Raden Bathara ki gagah kayuane kuwi luhur. Kekayaan sing becik, kekayaan sing utama lan mesine ya murakake kanggo budayanggung. Nek kowe banjur mutak karo bapakmu, dasare aku ya wong tuwa ingkang tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Wong tuwa kuwi kena kanggo gondelan, aja nganti ngrucut saka tembung tutun, uwur lan sembur. Senajan kucem-kucem dinaopi mrica kecut sakune-une lan ana tetembungan anak polah bawa pradak. Lho, rene digayane anak kuwi becik, wong tuwa wis sakmestine kudu pradak wajib nyembadani, nyengkuyung lan pangestoni. Ya boleh. Tansah kuwi iki mengko Bathara Guru tak undangi supaya tekan kene. Tenan wong tuwa goro. Wong tuwa ki nek wis sagu, ya sagune ya ngene. Aku ya mungkin ayo lantaran bae mengko nek guru wis tekan kene, kowe matur dhewe karo Bathara Guru ya, Le. Siap Pak, matur nuwun nggih, Pak ya. Nek ngono aku tak matek kaji Pak Murid, guru tak undangi mrene. Terus ngalelawan tak sang Badranaya. Kang rajut ngaji manca menangukun Pancatriya sayakti dewa utama pangong ingkang para suci babu lelo tanggaping dadi Kilora Semar Badraya Gya ndemok marang Kuncungira. Mongko Kilora Semar lamun wis dipuk marang Kuncungira, pertanda ing mriku wonten wigati saringaken aji pangling ingkang den mulingaken ing
ingkang raine nggih. Sanggang saged Dinata Dumadaan kaya ana cahya clorok saking dirgantara nggih. Sanggang saged Dinata Hyang Narcapada merpeki dhateng undang Yunan Bagong. Tiba-tiba ana sing rawuh. Waduh, sebar kula. Mogi tinembena saking bebendu rawuh paduka keparing kula ngaturaken panggake ora ada.
lan ugi ngaturaken sumangga pangabekti kula ditunjuk wonten Cenela Paduka. Hyang Adi Kukulun. Oh, nggih. Iya Bagong jeneng kita. Ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun. Wis ulun tampa karo bumbung penggalih ulun. Astuti ulun bae tukang dukung marang jeneng kita Bagong. Sangat anggen kula putih kudu dadosna jimat paripin Kakang Semar. Kula ngaturaken sumumping pangabekti Kakang. Ayo Guru. Wis tak tampa tiba padha-padha. Kulun najan ing ngabdipun nala wibareng Rauh Paduka parang kula ngaturaken sumumping pangabekti kunjuk wonten sangat papanipun Hyang Adi Kukul Loronan nan maniki ya nala gareng wis urun tampa puja brata ulun bae manduka marang jeneng kita Loronan kabudi wonten saka Batusna Jimat Paripin. Najan kula iki ngaturaken sumangga pangabekti ulun ya Petro wis ulun tampa pangestu ulun bae mangkana nggih Guru waring pangampipun sanget anggen kula mugi. Kakang Wismaya, apa Guru ninggali kula lajeng wonten wigatos napa? Guru, aku ki ya wis sadurunge utak karo anakku Bagong merga Bagong iki duwe gegayuhan nanging ana gandeng jenenge karo Bathara Guru kula. Iki mau aku banjur matek pameling ben kowe terus nuduh ning Macapada tedak nang omahe Bagong kula. Bagong mengko ben matur dhewe karo Bathara Guru. Inggih Kakang Bagong. Apa yang dadi gegayan kita? Kula tak matur ning nek ana lepas yo ngapun nggih Kukulun ya buya dadi penapi. Kukulun kula niki jane gadah gegayuhan kepengin bangun desa nanging kedah desanane mawi pelem pertangga jiwa kaliyan Jambu Dipa Nirmala. Mongko pelem kaliyan Jambu niki mapane ten kayangan. Lan sing kagungan nggih namung Paduka Kukulun pramila ulun satung awak-awak dados panyuwun kula keparenga kula badhe nyuwun pelem kaliyan Jambu. Menika boten kekang namung pelem ingkang petil. Ora saru lho, Bang. Saru piye to? Lah pelem ki isih cilik jenenge apa? Kaya petil. Oh iya ya, bener kok. Ya Guru, aku melu nguwatke apa sing dadi ature Bagong. Rangin Bagong kepengin bangun desa kuwi gegayuhan sing utama. Jok yo tulung dibantu wong yo pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala ning kayangan kuwi poe akeh. Nek mung kelong siji lak yo ora dadi ngopo to. Ora ngurangi kawibawanmu. Nek perlu kowe njaluk syarat apa Semar saguh minangani. Kakang Semar, piye Guru? Yen namung babakan Bagong badhe nyuwun pelem pertangga jiwa kaliyan Jambu Dipa Nirmala, kula boten badhe karatan nanging estunipun wonten saweneng bab ingkang ngantos mriki tasih ganjel wonten saklebeting manah kula Kakang. Lah sing dadi ganjelane ngati kuwi apa? Mbok menawa aku bisa melu ngewangi mudhari sing dadi weruhmu. Kakang, kula menika dados ratu-ratuning dewa ing kayangan. Ha iya piye? Sampun sakmestinipun menawi sedaya titah nyembah dhateng kalenggan kula pinangka dados ratu-ratuning dewa. Lah ya bener kuwi bener. Kabeh titah pancen kudu nyembah marang dewa. Lah terus inggih nanging tasih wonten titah ingkang boten purun nyembah dhateng kalenggan kula pinangka dados ratu-ratuning dewa. Lah sapa sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru? Mengko tak paranane tak elinge supaya gelem nyembah marang kowe Bathara Guru. Titah ingkang boten purun nyembah dhateng ulun menika boten wonten sanes inggih namung Kakang Semar piyambak. Pramila waton Kakang Semar menika purun nyembah dhateng kula.
Pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala badhe kula paringaken Bagong Kakang. Semarga den prayitna semule seka bali gelar-gelar semedining tengah latar. Oh, kuwi to Guru. Kita sing ora gelem nyembah karo Bathara Guru iki jebul sing tok karepake Semar to. Ya, nek pancen kuwi sing dadi syarate kawaton Bathara Guru gelem maringake pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala marang Bagong. Iya, Semar ora kabutan nek pancen kudu nyembah karo Bathara Guru. Ampun Pak, ampun, jangan. Sing mansuri kudu aku. Kowe arep ngopo, Bagong? Ora macem-macem lho, Yen malah wani ngadeg malah kadhak kaya mangkono. Wis bae. Bapake wong tuaku sing wis tukur jiwa ragaku kok mung arep disepeleke. Anak ragil sing ora trimo. Bong. Ora nek aku ngeling lho, Bong. Mengko nek kowe nganti kesiku, nek nganti kowe nganti kualat, kowe ngadepi ratu-ratu ning dewa. Dewa apa? Dewa ki gedhe to dawa ta? Arep dewa ki nek tumindake nasab yo tetep tak wanani kok. Ora bakal malati wis to. Bagong. Teko jeneng kita marang kadang marang panjenengan lho. Yen ngono kita mboyan narimake. Lah kena ora trimo apa jare? Lho. Malah ora basa ora ngajeni marang panjenengan ulun. Ah, basa-basa apa? Ora perlu basa, ora perlu tak ajeni. Sampeyan kok sing wis bibiti gawe perkara. Nanging kita bakal nyuwun pelem pertangga jiwa lan bakal nyuwun jawab. Kowe mengko dibongguri. Karone Bagong arep bangun desa kuwi dienggo kepentingane warga. Bagong ning kene dituake dadi Bagong lebih mementingkan kebutuhan warga daripada kepentingan pribadi. Mula nek ora oleh njaluk pelem tak bedol sawite ning kuwi mengko dibongguri. Saking ngurus babakan bapakku. Ya wong tuaku. Sampeyan kudune mikir, Semar iki sapa? Semar iki tunggale ana 3 ya kuwi siji Tejamaya ya Siwataka, kaping 2 Ismaya ya Semar, kaping 3 Manikmaya ya Pukulun Bathara Guru. Lah sampeyan sing tibarake utawa pernah sedulur nom ning kenang apa? Ing atase bapak sedulur tuwa kok arep mbok kon nyembah sesedokan karo dulur nom iki. Niku saiki nang diono sedulur sing luwih tuwa kok nyembah karo adine ku nang diono. Nanging ulun iki ratu-ratu dewa ing kayangan. Kabeh titah kudu nyembah marang ulun. Tegese ulun duwe panguwasa. Nah, nang kene iki aku sing ora cocok. Kene iki aku sing ora mati. Sampeyan nggoke duwe panguwasa ya. Nuwun sewu. Panguwasa niku ampun dienggo sewenang-wenang, nanging panguwasa niku dienggo ngayomi. Sampeyan duwe panguwasa ning nek dienggo sewenang-wenang utawa sampeyan terus watake adikan adiguna. Oh, ora bakal suwe demo warga, ora nganti jam-jaman sampeyan bakal lumpuh. Ora pripun? Bagong, kita wani sekecap padha sekecap marang ulun dhisik. Kita wani marang panjenengan ulun. Lho, ora wani sapa apa? Dewa ora patut jajane kok ora diwani. Wani wae. Yen ngono, ayo saiki golek papan sing jembar. Ayo saiki metu jaba. Piye? Saiki ayo metu jaba. Metu jaba mriki. Mana metu jaba? Bon, sampe
kalian apa saiki? Sampeyan sampeyan ngejak apa? Bagong ora wedi padangan yo wani, pedengan yo wani, rupa yo wani, jembar yo wani. Bagong suwe-suwe ucap kita ngabari palingan. Ayo. Tunggu ning njaba lan soke ning jomane rasa dadak keren apa dikira bakal ngendi manut ndapa bengkula kan tuh. Dadi grojokan guyonan dadi tangisan wis ben Pak ben kok tak tekati kok aku nyate belani bapak kok ayo belani yo belani kok ning kowe kudune mikir kok nek sing mbok adep iki pukulun Bathara Guru mongko iki mesti ora ijen mesti nganti putra-putra para dewa ora piye nah mula iki aja segabah beliau senengane kewangan mau mampang-mampang ning ngarep tok nek iki terus piye Aku kira kene jawab apa? Hah? Kowe kira kene kok nyambut gawe. Mengendak sore tok tak tutur bawo. Ngapae nyolok kene kendangane ketok mimpah jan. Ngapae kowe nak ngendang sesuk tajak yo. Kok bar-bar kendang kendang iki. Apa ya betul nang kowe kene iki do takon melu nyambut gawe. Ora urung ya sing tuwa ngene iki to. Sing kudu melu nyambut gawe. Ya Bagong iki guru tekan kene mesti ora ijen, mesti nggawa anak-anak para dewa. Bakale geger. Wis ngene wae. Wis pokoke mengko nek Bathara Guru sing ngamuk, mengko bapak sing ngadepi. Nek anak-anake mengko ben aku gareng karo Petruk. Wah iya, aning kowe ya kudu mikir kok. Mikir piye? Sikilku kaya ngene, tanganku kaya ngene kok. Kon perang karo dewa. Ayo sak kamat-kamat. Sing semangat. Iya. Ayo gelem ora gelem ya kudu ngono kuwi pokoke. Mulane kowe do tak undang rene iki bantu karo aku. Jare dulur iki saling bantu. Nek ora gelem ya wis putus hubungan wae dulur. Oh terus kaya ngono. Wis mongso borong. Ning yo sing padha praetna ati-ati. Wis boleh sing baku kegayuanmu piye bisane takon. Kudu tansah ngegungke nggone mambang. Nggih Pak Sawetawis. Bapak niki tak aturi mlebet dan suduh kula niki mau mbokne nggih pun masak ngangge jangan rambak. Ayo kula kalih kabare kalih betul tak toto-toto metu Jawa. Ning niku lho Pak pokoke tak Bathara Guru sing maju, mangke bapak sing ngadepi. Nek anak-anak Jawa mangke cekap kula kalih dulur-dulur kula ayo. Ya wis mongso borong. Lah iki nek cara ratu niki bapak aja kudu kedaton.
Ajeng sakit gede napa? Aku wong tuwa sing klasik-klasik bae. Rasane diwalik dadi lepok. Lepok. Nyuwun diringi napa? Napa ngangge napa niku Raja Driyok Raja Driyok iki dadak nganggo budaya. Napa ngangge onang-onang? Iku bener. Napa ngangge runtung wong tuwa wis ora seneng runtung-runtungan. Aku nyuwun dibutalana nganggo bunang. Ayo ben gegayane Bagong ngene bangun desa kuwi bisa kasendatan. Ayo bareng-bareng nyuwun ana Sang Gusti ing Agung muga sesantine tansah manggih mulya.